Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarauhu bitamanim bakhsin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi maswahu asa ayyan fa'ana aw nastakhidhahu walada. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadits. Wallahu ghalibun 'ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wa syarahu lan padha adol sapa ikhwah, menjual sapa ikhwah ing Yusuf. Ba'u tegese padha adol sapa ikhwah ing Yusuf minhum saking ikilah kafilah ini sing metu Yusuf ni. Oleh adol ditama den kelawan rego baksen kang kurang. Enak isen tegese ingkang kurang. Tegese rego sing kurang daro hima tegese rupa pira-pira dirham ma'du datin kang kena den itu. Isrina tegese 20 awit naini wa isrina utawa 22. Wa kanu fihi minaz zahidin. Wa kanu lan ana sapa ikhwah dulu tegese dulure Yusuf fihi ing dalem samaning persen iku minaz zahidin iku setengah saking wong sing ora seneng kabeh mesti ora cocok regane. Pajaat mongko teko bihi kelawan gawa Yusuf sapa saya ratu sapa kafilah digawa ila Misra maring Mesir. Baba mongko adol ing Yusuf sapa alladzi wong istara kang kulaan sapa ladi ing Yusuf bi isrina dinaron kelawan 20 dinar. Wa zaujaina lan sak pasang sandal wa taubeni lan klambi loro. Wa qala lan ucap sapa alladzi wong istara kang tuku sapa ladi ing Yusuf ing Misra saking Mesir. Wa wa ta alladzi istara iku Kitfir al-Aziz iku Kitfir sing dadi menteri. Maksudnya ada sendiri wajib namun menteri bukan raja bukan namun menteri. Limro'atihi maring bojone alladzi istara min Misra. Rupane Zulaikha. Pesene Kitfir akrimi maswa. Akrimi mulyano sira wadon maswahu ing posisine Yusuf utawa ing derajate ikilah Yusuf. Maka malu tegese keberadaan Yusuf indana ana ing sandinge kita. Asa menawa-menawa ayan fa'ana apa ento manfaati sapa Yusuf nang kita. Aunat takhida utawa ngalap kita ing Yusuf kita alap waladan ing anak. Wa kana lan ana sapa Kitfir iku hasuron iku wong sing ora iso duwe anak. Wa kadzalika lan kono-kono kabeh kamanat denalu kaya lan nyelametno ingsun ing Yusuf minal qatli saking pembunuhan wal jubbi lan saking dibuang ning sumur wa atofna lan maringi kasih sayang ingsun alaihi ing atase Yusuf qalbal aziz ing atine Kitfir atine menteri wau sing bungkaso penguasa Mesir sing bungkaso. Makan maringi posisi ingsun Yusuf maring Yusuf fil ardi ing dalem bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Hatta balago sing tumeka sapa Yusuf mak ing perkara balago kang wis tumeka sapa Yusuf. Walinu alimahu min ta'wilil ahadits. Walinu alimahu lan supaya mulang sapa ingsun ing Yusuf. Tak ulang min ta'wilil ahadits sangking nakwil pira-pira impen. Ta'birir ru'ya tegese nakwil impenan. Adpun te dawu walinu alimalu diatokno alamu qadare ning atase barang sing dikira-kirano muta'alliq ing ta'alluq bimakkan naklan makanna. Elinu malikahu tegese supaya maringi kerajaan ingsun ing Yusuf. Awil wawu utawa te wawu zaidatun zaidah. Wallahu ta'ala ghalibun sing ngalahno ala amrihi, sing menangan ala amrihi ing atase segala keputusan Allah Taala. Lain jizu ora iso ngapesno kuwi apa seun perkara kuwi. Walakin aktarana tetapi nek akeh manusa walum te aktaruna soal faru krong kafir wilayah alamun ora ngerti sapa kufar dalika ing mengkono-kono annahu ghalibun ala amrihi.
Walamma balagolan semangsane tumeka sapa Yusuf asyiddahu ing umur perkasane Yusuf. Wa te umur perkasa iku salah sunatan iku umur 30 tahun awa salah utawa umur 33 tahun. Ate namo keparing ingsun ing Yusuf hukman ing kearifan hikmatan tegese ing hikmah. Wa ilman lan kepahaman fikhan tegese kepahaman fitine ing dalem babagan agama. Qabla Ayyub asar durunge yen to den utus sapa Yusuf nabiyan khalid dadi nabi. Wa kadali kalan kaya mengkono-kono kabeh kama jeje nalu kaya males ingsun ing Yusuf. Najisi males sapa ingsun al muslimina ing mung sing lakoni ihsan kabeh, nglakoni kaapian kabeh lian kusihim kedhe awak dhewe al muslimin. Warawadat hulati, warawadat lan rayu tong ridu menggoda ing Yusuf sapa alati wadon. Sapa alladzi wadon gua kang te Yusuf iku fi baitiha iku ing dalem omahe lati. Iya te lati Zulaikha iku Zulaikha. Godho annafsihi ing awak dhewene Yusuf. Eto labat tegese ngajak sapa Zulaikha minggu sange Yusuf. Aywaqiha yen to aywaqiha. Yen to ngumpuli sapa Yusuf ha ing Zulaikha. Wa qallaqat lan nganyan apa nutup sapa Zulaikha al abwa ing grogro pintu lil baiti maring omah. Wa qalat lan ngucap sapa Zulaikha lalu maring Yusuf, "Hai salam." Haluma tegese mrene sira, nglakoni sira. Walamu telamu litabini krana tabir krana jelasno wa fikir atin dikasilha hitala. Wa ukhra lan kira asing liya bidomit tak lan dometa haitula. Kala matur sapa Yusuf ma'adzallahi kelawan jaluk perlindungan apa a'udzu billahi min dzalik tegese nyuwun bawasa ingsun billahi lan Allah min dzalika sanging mengkono-mengkono perselingkuhan wong wako Allah innahu sak temene kelakuan atau innahu sak temene majikan lanang maksudnya teng iki innahu sak temene majikan lanang ailadi tegese wong istara kang tuku sapa ladini ing ingsun. Ote majikan lanangku iku Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Sayyidi tegese tuan ingsun. Ahsana iku bagusi sapa Robbi maswaya ing kedudukan ingsun utawa ing derajat ingsun. Makomi tegese keberadaan ingsun. Tuan lanang, tuan lelaki niku sae teng kula. Fala aku nunggu mongko ora bakal nyanate ingsun. To fala aku nunggu mongko ora nyanate ingsun ing ikilah Robbi. Fi ahli ing dalam keluargane Robbi. Inna usatune kakuan Aisyah ana iku layu di ora bejo sapa adolimuna grobong sing golem Aisyuna tu tegese wong sing zina. Walakot hamat lan teman-teman niat tenan sapa Zulaikha bihi kelawan ikilah Yusuf. Ya niat selingkuh. Kosoda tegese nejo sapa Zulaikha minggu sange Yusuf aljima'in jima dikumpuli. Wa hamalan yo nejo sapa Yusuf biha kelawan Zulaikha. Ai kosoda tegese nejo sapa Yusuf dalika ing kono-kono jima. Laula arroha diparil diandekan ora ningali sapa Yusuf burhana rabbi ing dalil keberadaane pangerane Yusuf. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas dan sapa Ibnu Abbas. Musila den gambarno lagu kemaring Yusuf sapa Yakub. Maksudnya abae terus muncul teng mriku. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadru ing dadane Yusuf. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadru ing dadane Yusuf. Pakorojat mongko metu apa syahwate Yusuf min ana milihi sanging groko dirijine Yusuf. Wajah pula olah tidak bila olah iku laja ma'ahayat ini jimak sapa Yusuf ing Zulaikha. Kadalika kaya mengkono-mengkono kabeh aroin aku merona ingsun ing Yusuf ail burhana ing burhan ing keberadaane pangeran Allah. Linas rifa supaya nginggono ingsun andu tangi Yusuf asua ing keelekan ail khianat tegese ing khianat. Wal fahsya alam ing perilaku elek ail zina tegese perilaku zina. Inna saat temen Yusuf iku minjika jina wis tengah tengah berapa kaulah kita al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Kita ati ing dalam to'at. Utawi mukhusin mukhlasin kami sampai kira asapan. Wa pikir atin fatsilam ayun mutarin tegese wong sing pilihan kabeh.
Wastabaqo lan padha balapan sapa Yusuf lan Zulaikha. Wastabaqo lan padha balapan kesusun maksudnya. Balapan sapa Yusuf lan Zulaikha al-baba ing pintu. Badara tegese age-age cepet-cepetan ilahi maring bab sapa Yusuf. Oleh cepet-cepetan Yusuf lintirori krana menghindari Zulaikha, krana mlayu. Lawaya hale utai Zulaikha iku yo cepet-cepetan mlayu tapi litasab buti krana ganduli bi iklan Yusuf. Faham sakat mongko iso nyekel sapa Zulaikha tau gawe ing pakaian Yusuf. Wa jazabat ulan narik sapa Zulaikha ing Yusuf ilaiha maring Zulaikha. Terus nanti suwat niku. Waqat datlan iso nyuwek sapa Zulaikha syakka tegese nyuwek sapa Zulaikha komi sawu ing bajune Yusuf. Min juburin saking arah buri, arah belakang. Pas niku wa alfayalan metuki sapa Yusuf lan Zulaikha. Wajada tegese metuki sapa Yusuf lan Zulaikha sayyidah. Eng tuane Zulaikha. Zaujaha tegese bojone Zulaikha dipetuki ladal babi ana ing pas depan pintu. Kamane ketangkep batak. Fana zahat mongko age-age bersina sapa Zulaikha sok suci nafsaha ing awak dhewe Zulaikha. Sumakolat mongko nuli ngucap sapa Zulaikha ma jaza uman arada bi ahli kasuwa. Mai ku apa jaza uman te dadi piwalete wong. Arada kang ngarepno sapa man bi ahli ka ing keluarga sira ing bojo sira suan elek jinan tegese elek. Illa isana kecuali layak di penjara sapa man arada bisuwen. Yuk bata sesen penjara sapa man arada bisuwen. Sujina sesen penjara sapa man arada bisuwen. Awada pun layak untuk siksa alimun kang larakno, mulimun tegese kang larakno. Bi ayu droga gambare Arab nyantos den pukul sapa man. Ora matur sapa Yusuf mutabarian hale wong sing membebaskan diri, sing mensucikan diri, maksudnya membela diri. Iya te Zulaikha iku rawadat niku sing rayu sapa Zulaikha ni ing ingsun anamsi sing awak dhewe ingsun. Wa syaitan lan teni sapa syaitan tukang seksi min ahliya saking keluargane Zulaikha. Maknane ibnu Ammiha tegese anake pamane Zulaikha. Ruwiyat den riwayat napa anaku satemene ibnu niku kana ana sapa ibnu Ammiha usil masing dalam gendongan mesti cilik. Tapi iso ngomong iki kamat. Pakola mengko dawuh sapa ikilah syahidun min ahliya. Dawe ngaten. Ingkana lamun ana apa komi suhu kambine Yusuf iku kuda kok suwe apa komi suhu mingku bulen sange arang ngarep kuda min tegese arang ngarep. Fasod takut mongko bener sapa Zulaikha. Wa te Yusuf nang kadipin setengah sanging sing goro. Tapi ingkana lamun ana apa komi suhu apa bajune Yusuf iku kuda iku suwe apa komi min juburin sanging arang isor. Maknane kolpen tegese arang isor. Maka dapat mengkorbisa sapa Zulaikha. Bahwa Yusuf iku menaso dikina senging sing bener kabeh. Bala mar'a mongko semangsane ngerti sapa Zaud, juga ngerti sapa bojone Zulaikha komis sapa ing bajune Yusuf. Ditingali kuda ingkang suwek apa komis min duburin sanging arang guri. Kala mongko ngucap sapa Zaud juga innahu min kaidikunna. Innahu sak temene rekayasa manane kauluki tegese pengucap sira ma jaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku saking rekodaya sira. Kau lagi tegese innahu kau lagi tegese pengucap sira majaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku setengah saking rekodaya sira. Inna kaita kunna satam rekodaya sira ayuhan nisa iku alimun iku gede. Sumakola mengkono dawuh sapa sinten Kitfir utawa apa jauh juga. Bojo sing lanang Kitfir. Yusuf Arif mengo sira hadal amri sang ikilah perkara wala takurhulan ojo eling-eling sira ing ikilah perkara li Allah ya sia supaya ora sumrambah ora dadi menyebar apa ikilah hadal amr wastaghfiri lan jaluk sepura sira ya Zulaikha idam biki maring dosa sira innaki sak temne sira iku kunti ana sira nalakoti inat tengah sang sing salah kabeh atimina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Waslara lan dadi kuncoro apa al-khobaru khobar waca alan terkenal apa al-khobar. Ketika terkenal Zulaikha seneng budake waqo lan iswatun fil madinatil wa'atul hadis. Waqo lan ngucap sapa iswatun pira-pira wadon fil madinati ing dalam kota Mesir, Madinati Misra, kota Mesir.
Imro'atul azizi utawi bojone raja iku turawi iku demeni sapa imro'ah fataha ing budake imro'ah abda tegese budak imro'ah annafsihi saking awak dhewene abdi atau annafsihi saking awak dhewene fataha qad syaghafaha hubba teman-teman ngridu sapa Yusuf maksude napa dadekno seneng apa Yusuf ha ing Zulaikha kuban apane senenge banget tamyizun. Takola tegese seneng manjing apa kubu apa seneng ning Yusuf siwa fakol dia ing subhanallah ing telenge atine to jerone atine Zulaikha. Gila palu tegese daleme kol dia. Inna satemene kita lana roh kae tine ningali kita ing Zulaikha. Kita tingali di dolalin ing dalam kesesatan foto ing tegese kesesatan mungkin kang jelas. Bayine tegese kang jelas. Bihub biha sebab senenge Zulaikha iya yo ing Yusuf. Iya yo ing Yusuf. Iki kula terangaken iki terus. Wingi mun kula terangaken urut satu-satune surat sing Qissatul Anbiya niku urut dan sampai selesai. Boten tentang ayat yang mutafarriqah, boten tentang ayat yang itu namun surat Allah Yusuf. Terus mulai cilik lahir sampai ngipi sampai tukaran khas keluarga ke dulur lihat buatan dulur kandung sampai cerita setengah bayar yang mungkin bojo impoten terus macam-macam sampai terakhir mungkin jadi rojo dia ngantos kepengen nang mati nang ketemu pangeran niku namung surat nopo Yusuf. Kalau nanti mau kitab tentang asifaan karangan Qodiyah. Dan ini cerita yang wingi-wingi kan pun. Ini cerita serius. Kata Qodiyah begini. Ujian terberat manusia itu para nabi. Maksudnya terberat itu ngeten, bukan semuanya terus berat ekstrim. Termasuk yang berbau, ini esek-esek berbau seks ini. Artinya begini, untuk menjadi wali itu kadang dicoba wong wedok, niku rawani. Padahal umpama lulus dadi napa wali. Tapi seorang nabi yang bernama Yusuf dikorbankan Tuhan dengan tanda kutip, dikorbankan Tuhan sebagai contoh betapa dia nabi itu juga manusia dan mengalami hukum-hukum napa manusia. Ini disebut walaqad hammat bihi wa hamma dia. Karena Zulaikha sebagai manusia, dia seorang cantik, menarik, setengah baik. Seorang bahasa kasarnya gatel kan, dibujuk impoten. Ketemu pemuda ganteng. Sebab itu ketika perselingkuhan meh konangan Kitber, konangan bojone, dan terbongkar nak sing karep iku bojone. Jadi Zulaikha, Kitber maklumi, mau muni arik an hadza wa tawfiri napa? Iya. Yo besok juga cek mari perkara. Yo cek wis sepuro ning pengiran. Gak muring-muring. Mergo sadar dene napa? Jadi orang muring-muringnya kok orang krono sabar iku gak. Tapi krono dene napa? Jadi wong ora muring-muring ora mesti apik. Mergo tau di enggak ana wong lanang bojone selingkuh ora iso ngamuk. Pancen ora iso ngeke penghasilan. Lah dene melu mangan hasilnya sing wedok gak repot. Terus iku monku. Yusuf dikorbankan Tuhan untuk mengalami masalah-masalah yang peka, rupa-rupanya urusan seks. Sehingga menjadi sunatan mutabalah, menjadi sunnah sampai ila yaumil qiyamah. Ujian-ujian dari wali, dari ulama, dari apa saja. Ini pun masalah mudah. Dan itu tidak selalu rumusnya dijauhi. Ono sing diselesaikan lewat politik. Ono sing diselesaikan lewat juhud poso, ono sing diselesaikan di bojo judes di perbandingan sitok rumah tangga ini pernah macam-macam dengan berbagai cara pandang nopo manusia. Ini mungkin yang belum jamaah diketahui ini masalah Zulaikha cerita sedang. Beberapa kali cerita tengah sini. Ketika Nabi Yusuf syahwat tentang Zulaikha, itu sebetulnya bagi Tuhan tidak masalah. Tidak menjadi F-nya Nabi Yusuf. Karena desain manusia, wong lanang itu didesain awal fitrahnya memang senang wong wedok juga sebaliknya.
Sehingga ketika Yusuf ingin selingkuh, niku mek pengiran dianggap normal. Karena dia seorang nabi, ini waktu wonten cerita wabuk bapake walhasil terus hilang wabuk ketemu bapak ini menulisan mujizat. Tapi dibalik itu wonten cerita ngeten. Suatu saat malaikat itu mensomasi Tuhan, ya Allah, yang benar aja kalau manusia jadi khalifah Tuhan. Jadi pengiran malaikat saya kita umum, aku dua wakil yang dulu. Ini jadi untuk di nopo khalifah. Sinten Gusti wakilnya jenengan menusuk. Takone, masa manusia yang reputasinya atas alufiha majusi dunia wasikut lima. Gusti, mosok menusuk ya Gusti. Iya menusuk. Kita ini kan lebih suci karena kita sering baca tasbih, baca tahmid. Manusia itu senengannya risih, ruwet. Jadi pangeran orang dijawab, oh ini alam mana tak lamu, aku perlu di bangku. Malaikat ono sing tetep ratimu, ini sing disebut malaikat Harut Marut. Malaikat paling kasus di Harut Marut. Dari Harut Marut, yang benar aja Tuhan. Kalau orang itu tidak mesti baik, itu sudah jadi khalifah. Iya, manusia sebelum apa? Dari pengiran itu lumayan manusia. Lagi gelem tak jajal. Gitu. Kowe ora tau selingkuh, ora tau merkosa wong, kowe ora tak kei nafsu. Dadi wajar ae ora ono greme. Lam gua tak jajal tak wani. Nggih Gusti. Tenang, Harut Marut dan swarga di kei nafsu de pengiran. Didono ning bumi. Lah pengiran yo kok. Medun pertama iku pas ono itu aduh. Abe Harut Marut langsung diperkosa. Langsung napa? Diperkosa. Dinya lah pengiran. Manusia itu nak apa merkosa ngenteni godho barang cek ruwet. Kowe langsungan balas. Jadi dia apa manusia apa sih itu SMS. Terus kenalan, ngeteri apel cek ruwet. Cek napa? Kowe proses. Kowe langsung. Jadi parah kowe parah napa? Nuwange harus masuk. Nah, iki sing dadi malaikat meneh. Wes ora iso kan dibatal. Jadi eksistensi malaikat, status malaikatnya napa dibatal? Dibatal. Mulane harus marah itu malaikat sing gawe contoh Quran. Wa ma unzila alal malaikati babila harus napa? Wa itu dianggap malaikat sing gagal dadi napa? Malaikat. Sebab itu cerita Nabi Yusuf itu terus unggul, pangeran bangga. Ora bangga mek kowe lho. Cerita bangga mek Yusuf. Delok lho. Wong ape selingkuh dhewean ora konangan ora sida. Berarti bagane pangeran ngenteni meh terus ora sida. Dadi sing sida-sida ora sida dibanggakno malaikat. Jadi pangeran itu bagane mergo meh hampir terus tidak ada. Lalu sampean timbang wiridan ping 1000, maca la ilaha ping 1000 iku antuk meh ra sida, iku luwih cepet dadi wali, paham. Lho niki tenan. Syaratnya ra sida lho. Syaratnya ra sida ya syaratnya menarik. Wis pokoke sing wedok ya wayu ya gelem tenan. Jadi nak sampean rong tau dicoba ngono iku ya ora jinane urung prestasi, paham. Kudu meh, ya kudu napa ora sida. Mergo malaikat dijajal Harut Marut gagal. Sing manusa sing sida ya napa? Gagal. Dan itu sampai Nabi ngendikan niki cerita hadis sahih. Ini kan urutane mun kula critakno niki sing cerita hadis sahih. Sab'atun yuzilluhu wa fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Nanti ning aras ning gone ora-ora masar iku ana wong sing diupi-upane pengiran. Ketika orang lain tidak ada atap sama sekali. Ini termasuk seseorang pemuda. Ga'adhu imro'atun datu jamalin baman jidul. Pemuda yang digodoh cawe itu wayu menarik. Pas sampai gelem muni ini apa? Oh, gak itu aku dino. Jadi syaratnya rasido ya orang yang godoh. Paham ya? Jadi Pak Mustafa ini rapati detung. Mereka orang tahu orang yang apa? Godoh. Paham ya? Orang detung. Buatan-buatan lebu ini. Jadi dia ini rajina dihitung koyok waktu rajina bewet pokoknya dianggap barang rano nafsu ini. Tentu manusia tidak dihitung berpahala saat dia tidak zina pada kambing, pada ayam, pada pohon, pada batu karena tidak ada sahabatnya. Justru dianggap meninggal zina bergono nopo. Mengenai kalau nanti cerita dengan Jibril,
Ada seorang wali ndonga, ya Allah kula niku nampi wong wedok seneng banget. Mbok jenengan ilangi sahabat kula. Ben kula ora tau zina. Jawabe pengiran. Nak sahabat tak ilangi kira tak tulis perkara ninggal zina. Iku padha karo kowe ra zina mbek watu kowe padha-padha rasa. Ya. Sing mari tak etung gajaran yo berjuang ninggal. Ngempet niku. Dadi sing mari berjuang ya napa? Ngempet. Dan ini cerita. Wonten cerita Malik, ini kisah hadis sokai yang masih seputar hadis sokai. Ada seorang Bani Israil ini di misanan wayu banget. Dia gue suntek ngamen supaya pemuda di kawasan itu gak ngami, gak nyenengi misanane. Mereka apa dibagi? Bedino pahar kowe itu. Dia kerja apa saja demi biaya misanane. Dia rakyat mau demi ben tertutup untuk lelaki nopola. Suatu saat misalnya mulai curiga, Mas sampean kok ngapian be aku terima misalnya. Beri cerita, aku seneng kon. Bareng waya pacar kowe, nggak ada makanan, nggak ada apa, tinggal dong kayak imangan modelnya. Bareng keluarganya udah kelaparan, iya tapi ada syaratnya, kowe juga tak kumpuli. Akhirnya karena terpaksa dan sebagainya, tapi itu mau. Pas pun hujan badai bersetubuh. Dia yang pengira, terus gak situ, ngamalku tak pasno kabeh, aku di pengira. Nah, ini ceritanya kajian. Suatu saat, pemuda ini ngalami satu peristiwa, sampai kancane kali, berarti pemuda 3. Ini sing sitok, tenggiru gunung, mlebu gua, wonten hutan, terus gunungnya tertutup. Terus sing sitok dua ya Allah, kula niki masih ada 6 sawi kula rumah ibu kula, nak panjang niku sae. Kula tulungi, panparo jabur jatan, terus wonten apa gunung buka satu. Sing kita ya Allah kula niki majikan pas dura kula pai satu kambing minggat cukup tembung wedhuse keluar rumah bareng keluar rumah nanti berpuluh-puluh tahun untuk pirang-pirang nanti mabelal jabalen bareng dura teko Pak majikan aku dicek tahun untuk apa wedhus itu iya wedhus itu tak jaluk kulo waktu bisa ngono 100 200 perak. Lho kok menyek aku pas itu bagi 200. Lah kowe terus ilang tak rumah sama anak terus iku pek kabeh ngono anake wedhus semene. Mboten menyek ora pek kabeh nyen anak wedhus. Mati aku sa. Ya Allah jika saya ikhlas mengamalkan itu demi jenengan maka terimalah. Terus fan parojat hujatan. Terus nopo terbuka 2 pintu ini. Sing kita niku wae dalil wali ini mau modal ngempet lah ini gimana sampean kepengen niru sing tau nakal-nakal itu jadi wali ra usah wiridan ra usah sedekah kok cukup ora tiba Bang cukup napa lho tenan iki ana cukup napa ora tiba sing ketiga nih Gusti kula niku budina lomo ing misanan kula wes kula napa koi kula sedekah tujuan kula bentuk niku ben napa untuk bareng pas bentuk kula ra sida demi wedi jeneng enton tanpa rojat kulo ampun tek kabeh berarti sing sitok modal sedekah sitok biru waliden sing sitok modal apik mbek napa karyawane sing sitok modal orasi ini penting kula aturaken karena selama ini orang merasa ibadah itu kalau istighosa kalau toreko ibadah dalam Islam itu hanya 2 itu satu fi'lul wajibat kayak kita sholat kita zakat 2 tarkul munkar. Jadi kalau kita tahu mungkarot itu ya cepat juga jadi wali gitu. Asal ora sido tenan, syaratnya mau ora sido tok. Tapi masalahnya sebagian kan sido tenan, itu mari perkara. Paham ya? Dan ini kula aturaken. Dan itu dalam legenda Nabi dikorbankan dengan tanda kutip, yaitu Yusuf ngalami tenan, paham? Ora sekedar teori ngoten. Jadi berarti dadi nabi ngono iku tenan. Tahu dialami. Nah, Abdul Qadir kan enak. Beliau Sultanul Aulia, orang suci, segala perjalanannya suci. Enggak pernah dikorbankan Tuhan, tahu ngalami begitu, paham ya? Jadi gampangannya enteng si Abdul Qadir, ngoten, paham ya? Lu isen lu wong tahu ngalami ngoten napa? Artinya cobaan Nabi Yusuf luwih gede timbang Abdul Qadir karena beliau dikorbankan untuk pernah ngalamin wahaman apa? Biar dan paham ya. Nanti Abdul Qadir jadi wali kan mulus. Paham ya?
Mulut zamane ya beliau soleh mulai cilik ya soleh, ya terus soleh terus. Nabi Yusuf diangkat jadi wali tapi enggak mulut. Coba yang sifatnya di kriminal cemplung non sumur dia tahu, intimidasi figure dia tahu. Lo lagi ambekan TikTok, lah bebas dicoba setengah bahaya, dijak selingkuh. Bareng coba selingkuh rasido kan wis sukses loh, ngedari selingkuh. Lo malah di penjara atas tujuan selingkuh. Mergo bareng kepapatan majikane sing lanang sing wedok cerdas. Cara jenengan ati Yusuf diapakno. Mosok kepen nyelingkuhi kula sebagai keluarga bojone jenengan. Piye kok? Cari Yusuf. Dia sing ngajak malah aku sing dituduh. Di penjara. Dinasti pelek terus bercemplung sumur. Bas korban seks baru pun apa di penjara. Wis ngono sak kamar be wong mabuk-mabuk ora pusing. Jadi kalau baleni malah sebetulnya kenapa Nabi itu dianggap aghamun nasi balaan karena dalam banyak hal bahkan beliau itu menjadi korban percontohan termasuk misalnya Abu Yazid Al-Bistami, Abdul Qadir Al-Jilani itu tidak ngalami meskipun beliau ini wali tidak ngalami dites pengiran nganti ngono paham ya? Lah Nabi itu dikorbanno nganti ngalami dhewe Muhammad dia ngalami apa? Nabi Yusuf mesti apian, yang paling parah Nabi Daud. Wah parah benar kena itu. Nabi Daud itu bujur sangang bersong. Baburan sangang bersong, rasa biaya kudune selengkap tuh. Pinter sangang mulah. Rasa biaya kudune selengkap. Lu mau ambil bujurnya menteri ini, orang itu orang seneng. Wah sedan tenang deh. Ngerti kandani penasihat tapi jangan bergadah sama Allah ya tapi ra koyo iku. Karena kuatat ora koyo iku. Lah niku teng ngene cerita kitab-kitab nah niki boten hati soe. Ya bodoni tapi ra ono cerita liyane, artine ra ono dalile tapi ulama tafsir nganggo iki kabeh. Ya ra mesti bener ra mesti keliru tapi. Gitu teng ngene kitab-kitab diterangno Nabi Daud pas wiridan. Jadi dene sudah menghindari wiridan. Berdua wiridan. Wiridan ana walang mat nempel ning jendela. Walang iki kok apik, walang kok dibedak. Bedak ke walang ya pinter mlayu. Udah mlayu. Walange mau di kepentingan ape memplok ning sumur sing ana wis udah wis gedhok kepentingane walang. Tenan. Walang dibedak pokoke klimake untuk sumur sing ana wedok napa? Aduh iku Imratu Riyan bojone men. Mun kasil kadate ilang walang itu. Nabi Yusuf ganti sebab Nabi Daud ganti sebab wis eling walang. Eling sing napa? Lho niki tenan. Omene ngene wis dilalek-lalek. Nganti penasihat yang ngandani iya 99 bojo rapi ra ono sing kaya iku. Sesuai kuat sing lanang diceluk. Muga ya muga. Bojo mbok bekas iki tak ijoli. Tapi kok tak rapi. Ya, menterinya sungkan tuh, menteri campur santri. Budi, tapi nanti kok mpun jadi kita gitu, nanti mungkin itu nama-nama. Tapi kalau pikirnya sungguh, iya pikirnya. Nah pasti pikir itu konten peristiwa Nabi Daud itu karena seorang raja. Istananya itu ada 7 lapis pintu, 7 lapis pengapalan, 7 lapis nopo pengapalan. Pas beliau di istana, pas tenggene itu pengamat pribadi dibujuk wonten 2 orang. Ini disebut Fafazi Amin. Ini disebut apa? Ibtasawarul Mihrab, Ibtakhalu ala Dawuda, Fafazi Anapa Mindu. Kenapa Nabi Dawud kaget? Normalnya tamunya raja itu prosedur lewat pengawal, lewat macam-macam. Ini keamanan dalam keadaan siaga. Tahu-tahu ada 2 orang di depannya. Nabi Dawud kaget. Orang jujur dulu dia. Kata orang-orang itu, kalau lah takut, jinak rasa kaget. Nabi Daud ya tenang mawon, duduk di istana, di santai mawon terus. Ini Nabi. Ono pun, ini Osmani bahwa Baduna, ini pulau bersaudara Tuhan. Karena apa? Jadi kita pulau di julur kulon di wedhus sangang pulau sama. Pulau di sitok di jalur, cara jadi kan. Nabi Daud pede ngono, gua atar gubernur di sangang pulau sama, ana duwe sitok dijak. Pun ngoten tenan, yo sepokoke dulur gubernur. Bareng ngoten sing loro nggih pun nak ngoten kula pamit. Bareng pamit ilang.
Nabi Dawud eling lho iku ora aku. Lha iku ora aku nangis. Terus sadar tenan, terus batal wae. Gak itu enggak itu PPN. Niku sing disebut inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'ja wa li na'jatu wahida. Faqala aqilni wa ajani fil kitab. Dulur kula iki wedhus 99. Lho kula duwe tak iku digawe. Wis ngono dekne menang. Nabi Dawud pede kala lakon dola maka visuali nak jatika ilah ya pun tak oleh dulu dia sabang bulan songo kok ijen jaluk sing duwe musi terus dari malaikat loro qadar rajul ala nafsi ya wis keputusan iku ya kaya sing alami iki Nabi Yusuf iwadun najaudu Nabi Dawud iwadun najaudu annama fatannahu fatal para rabbahu wa qarrara ki'au wa ana akhirnya Nabi Dawud nomane sujud istighfar. Bareng dene istighfar lali tenang, ambil ayune bojone udah lali tenang. Lah pengirane ya seni. Nak wong wis lali Uria diteluk. Gak situ dong gak situ. Gak situ. Uria gendena. Mikir tentang mulai. Nabi Dawud kadung seneng ora situ. Akhirnya tetap dibegal, mun jenengan menirasi dolah tapi mun kadung. Kula kena tetep. Jadi Nabi Dawud ya tobat, akhirnya tetap mentok. Ya pangeran ya lucu, ya tobat, akhirnya tetap apa? Mentok. Besok dipraktek nomboran ngawak-awakan pokoknya. Ya tobat, tapi akhirnya apa? Mentok. Walhasil kilai bahkan sing dadi ibu Nabi Sulaiman sing bojo tuan buri niku. Rata-rata riwayat darani Sulaiman itu lahir saking ibu sing mulia. Jadi ibu hasil produk rawang adus. Mulane Sulaiman anak yang bapake duwe status lumayan parah meneh wis aku. Ane bapake parah anake luwe napa? Parah. Bedane nabi rapi menutup. Dia parahe padha. Lah artinya gini saya ulang lagi. Kalau si Abdul Qadir Abu Yazid Al-Bustami untuk jadi wali enggak perlu dikorbankan Tuhan untuk contoh-contoh sing jorok. Nabi Dawud dikorbankan pangeran iki lho wong lanang nek wong adus ra iso turu. Pemenang Imam Mustofa iki contoh. Lho kira-kira kita sendiri ndak punya lho nyali dadi korban dadi napa? Kok pikiran kula apa contoh dari rugen pas adus cuma kal tenang. Ora usah ruwet-ruwet lewat sinten Uria yo dipegat dikawin kok. Itu susahnya jadi nabi. Bahkan kadang jadi percontohan kesalahan. Lu kan kemana kan yo isin, wong mau digawe contoh apa? Kesalahan. Meskipun akhirnya cara akikah mimba bi hasanatil abrar sayyatul muqaddim. Contohnya Nabi Adam. Nabi Adam jadi nabi pilihan tahu dia salah. Mergo Allah menitakan swarga iku ora kena didamel anak tina. Padahal Nabi Adam kepengin duwe anak putu rasul. Ciri utama rasul iku dadi nabi. Nabi dakwah, ciri utamane dakwah iku ana wong nakal. Swarga ora iso nampung wong. Akhirnya Nabi Adam ditegur salah, dikir ning bumi. Bareng bumi ana wong nakal, ana wong macam-macam. Kasil anak putune dadi nabi. Cara dadi nabi ana wong nopo? Mulane kula bolak-balik matur aja geruman ki dadi wong sing tukang jaluk duman pengira. Kali Gusti kula ben dadi polisi sing sukses, saged nangkep penjahat. Niku nak pangeran nyebadani donga ndadekno sampean polisi. Tapi pangeran nak penyebadani gelem ra gelem kudu gawe penjahat. Bareng digawe penjahat kuwi iso nang. Mergo nek ora ana penjahat donga berarti ra mandi. Ora iso nangkep napa? Padha kowe ndonga Gusti kula ten dadi wong alim sing manfaat. Iku nak disebadani gawe wong alim rugen musuh hati ke bodho kon ngaji ku. Berarti gawe wong alim tapi ana korban ana sing digawe napa? Mulane jare wong alim hakikat aja geman ndonga sing detail. Mergo nanti akibatnya buruk. Akibatnya apa?
Sekarang saja yang kita lihat, dulu ketika Pak Harto itu represi terhadap pondok, itu kan kiai itu mau kapan ono sistem pemerintahan sing wong kiai. Ketika Pak Harto akhir-akhir seneng kiai, pejabat kiai seneng kiai. Ya potensi kesalahan sekali salah bareng-bareng kiai pejabat. Jangan-jangan keakraban kita lebih berisiko pada agama ketimbang zaman kita ada butuh apa? Potensi riskannya sama, paham ya? Potensi riskannya apa? Waktu balik, tapi itu kok nakal, mana lagi para kiai. Jadi nakal para kiai apa? Gue harus nakal para kue nang kecoba. Terus menengah, pokoknya kabeh kertane pengiran udah coba komentari nemen. Jadi nak ngomentari ngene ae, wong kok nakal ora para pengiran. Mergo nabe pengiran nang arah selingkuh aman gitu, geman gitu dadi menamuni para kiai. Iya, jadi bahasa agama kan gitu. Ono wong nakal kudu ora parek pengeran. Bocah itu lodor nakal, mari rasa gelempar kiai. Iku kudu bahaya, lho nak parek juga bahaya, Pak. Tingkat imane piro, paham ya? Ora usah muni kok oke muni. Mari kudu nakal, ora gelempar pengeran. Kuwi muni ngono wae, ora usah muni kiai, paham lho. Kena pengeran kan gak bahaya. Ora ono potensi selingkuh. Kadang kita kan, mari lah gelap parki ayo, jajal lagi di parki cerukin gitu. Apa lagi versi? Kemudian versi itu jadi terkenal usul. Jadi pencaman betapa susahnya jadi nabi. Uang kok dari contoh kesalahan. Jadi contoh apa? Kesalahan. Atau kitab-kitab saya ini ceritakan versi itu dia usul. Dia murid sudah usul berkabeh sambil usul. Suwetan kakwati kudu akhirnya suruh setan turun tangan iblis. Walaupun boten sakit dari profesor dari iblis ya aku dewi. Jadi walhasil dari ini belum jadi suwan diku. Nah kiai ini tahajud 10 rakaat saya ini 20. Nah kiai ini poso Daud saya ini poso betina. Pokoknya ora tau menang. Kiai ini lomba ibadah gak tau napa? Gak tau. Jadi saya tahu ini. Coba santri ku ibadahmu ora tau kalah gak? Dia banget. Ya ini saya tahajud setengah malam, ini tahajud full sampai situ. Wah, tahu menang ya. Kuncinya apa sih? Sampai cerita. Nih gua, pulau nih nanti mati ya. Yang pulau sholat tahajud kesel leling maksiat pulau tambah malah tahajud. Berposo pulau kesel leling maksiat pulau tambah. Ngono itu yang kuncinya dia gua, mulai gua. Dan aku pilih. Dia nak kunci juga nanti maksiat. Mulai nakal. Ini cerita-ceritanya ulama. Sampai percaya kena orang yang kadang cerita. Jadi orang kita apa itu benar orang hadis jelas orang hadis. Apa itu? Zino. Gede. Nah zino kita ni apa? Mata ini. Yang gede ni. Coba mata. Memfly lah. Nyambung. Wah, tetap sebenarnya. Hasil pilihannya dia kasih tahu memfly, apa? Nyambung. Ngobrol. Tidak nih warung remah-remah. Mau sedok loh janji yo bang ngebletok mau. Bareng pun ngeplay gak sadar. Orang mulai bisa anggur nakal di Joko ngwedok. Sing Joko diper. Sing lanang meko muring-muring dipaten. Jadi kok ngeplay. Akhirnya dosa merkosa dina yo kasil. Dosa mateni yen apa? Mulane ulama fikih banyak yang menentang bahwa dosa terbesar itu mateni, bariku zina, bariku mabuk. Banyak yang menentang. Diwolak-walik padha. Mergo asal usule mudah bunuh karena orang coba kecelakaan di jalan itu mayoritas karena faktor mabuk itu dari niat tidak bunuh saja bisa membunuh karena mungkin kan tanpa kesadaran akhirnya nabrak itu ini kalau cerita akhirnya berarti itu gagal jadi dia. Nah khusus para nabi itu dikorbankan untuk contoh-contoh begitu tapi dia selamat ya, tapi isinya kan harus jadi contoh. Jadi sepanjang sejarah ila yaumil qiyamah wong ngenang Nabi Yusuf iku ya wahaman apa? Iya. Jadi dia dikenang seorang lelaki ganteng sing digodho perempuan setengah bayar. Sing dekne lurus, tapi tetap dikenang wahaman apa? Iya.
Tapi apa? Kenapa Nabi Yusuf mendapat derajat yang spesial di mata Allah akhirnya? Setiap wong sing tahu zina, sing tahu nakal, sing tahu ora bener, tetep inspirasi tobaté adalah Nabi Yusuf sing tahu masalah wae ditampa tobat. Lha sirrun min asroillah niku Allah piyambak sing kabeh semangate wong sing nakal tobat terinspirasi Nabi Adam. Lah ya Nabi Adam sing tahu salah, diusir saka swarga itu dadi nabi. Akhirnya semua kesalahan Nabi menjadi inspirasi dan panduan bagi mereka yang pernah salah dan ingin coba. Tapi kan berat karena dicontoh langsung. Sing mari resiko wajib Nabi itu kan dia ngalami langsung jadi person. Misalnya kowe ngandani wong sing sabar anak mati. Dari sakile anak mati musuh ben dadi duros dadi celengan ning akhirat. Kowe ngandani ngono enteng anak dhewe ra mati. Lah Nabi Muhammad ngandani ngono contone anake mati kabeh tenan banget. Kanjeng Nabi putrane mati cilik kabeh kecuali Fatimah ya prawara. Kanjeng Nabi ini sami ngalami tenan. Begitu juga bojo Judes, Nabi ngalami tenan. Apa mulai wae Aisyah kudu muring-muring, ya turun ning lawang tenan, bojo pas kudu muring. Temangsang tenan nang lawang, pusing tenan. Allah. Lah Nabi Ibrahim sama delok teng tarik-tarik. Dene seneng Sayyidah aja. Mergo amat. Ciri utama bojo iku nak ayu nek amat ku sopan. Nah anake wong terhormat yo ayu tapi judise gak karuan. Siti Sarah rada judes wae. Ibrahim wis seneng ning gajah. Akhirnya belum ragilem yo dipisah. Siti Sarah tidak kok Palestina. Siti Hajar tidak kok Timur. Wedi ngadepi dua judes tetap nopo ngalami jadi contoh lara tenan. Kanjeng Nabi kesan Khadijah niku pun kabundut. Tapi satu-satunya istri sing lahirno turunan niku namung sinten Khadijah. Ketika beliau wafat iki sering nganggeran temu Eman niku sapa sing suarane kok Khadijah. Mergo kancane Khadijah. Mergo Nabi gadah terus sakniki mayoran yang boleh kambing Aisyah ojo lali kanca-kancane to Khadijah. Aisyah gak terima. Kanjeng Nabi jenengan sampe nyebut wong elek tuwa padahal lumut digenti sing nom rawan to parpane sinten Aisyah. Jadi kepengin marno Aisyah. Kanjeng Nabi mulai gak tau ngelem Khadijah, gak tau ngelem sinten Khadijah. Fatimah gentenan protes. Lah iya Kanjeng Nabi ibuku dinyak tua elek kok gak bela. Kok malah menengah. Jadi kepengin to atine Aisyah disomati sinten Fatimah. Akhirnya Aisyah di atas angin kok dhewe bojo paling ayu. Akhirnya Kanjeng Nabi mari Fatimah. Ini lho ben Fatimah mari ora pokol. Aisyah ben mari gak pokol, ben gak sombong kandhani. Yo kowe pancen yo ayu yo perawan. Bojone Kanjeng Nabi paling disenengi Kanjeng Nabi yo kowe. Tapi sayang iki kok. Ibu roh untuk jeroko. Kue perawan ayu trimo untuk duduk. Langsung lemah Aisyah. Semenjak itu ora tau ngenyek sinten Khadijah. Bicara tuwek umur 40 tahun. Untuk Kanjeng Nabi pas jakane selawe tahun. Aisyah perawan jarene paling ayu trimo untuk duduk Kanjeng. Nah. Mane Fatimah diwarane lho. Ben Aisyah mari kandhani cetok ibuku. Khadijah rapat ibu jeneng Sayyidah sinten Fatimah cetok ibuku iku rondo untuk Joko. Kowe iku perawan jare ayu triwo untuk kan iku Aisyah terang kalau meminta Khadijah. Artinya apa? Nabi juga jadi contoh betapa tidak mudah memanage keluarga. Kepengen nyenengno iki, ngrugekno iki, nyenengno iki. Oke, ya ora bare. Ya sampai ilawapati, sampai kabun. Dan itu normal dalam sistem basaria. Itu normal. Kadang kita ini semua jadi kiai karena keluarganya ideal, ini sopan. Sampai sing lanang rawani bantah. Nunggu anak itu rawan dunia itu. Lalu keluar alhamdulillah termasuk kiai yang paling boten kepengin.
Jinan nang toko-toko kula dereng ate ngongkon bojoku gawe kopi nang mboten loro. Nggih tak gawe dhewe. Nah teko ya terus teko ya terus bariku gawe kopi dhewe iki jam. Demen kecewa. Demen apa? Mbek ana pas waras yo hormat tenan, pas ra waras ngamuk malah lara ati. Kula be anak nggih ngoten, mboten nate ngongkon ngatur-ngatur mboten. Kula tak donga ben pengiran Gusti, kula melok ngatur ora sing ngatur tetep jenengan, dadi kula ora melok-melok. Wong jenengan sing pengiran sing tanggung jawab napa? Jenengan. Ya karena kalau banyak syarat, nanti kita akan banyak kecewa. Iya. Nampun dia. Padahal mau lanang kan berlebihan. Bang nol mau disambut bujune, sebelum bujune turun ngorok, tapi terus digugah ngamuk, malah loro. Sing turu ben turu, kutake kopi, bariku rokokan. Bojo nangis. Mas tetep yo. Ngoten kan pun, gak usah napa repot. Kadang kita pakai standar ideal, istrinya juga bayangno ideal, sing lanang teko bawa duit. Bojone bayangno ideal, sing wedok nyam. Jebule padha mleset. Sing larang teko ya ora go dhuwit. Bayangane sing lanang sing wedok ngorok ora nyambut, Dik. Nggih, kan demen apa? Kecil. Nah, nabi-nabi dulu tidak begitu, tidak ada target-target ideal dalam sistem nomor keluar. Hingga Rasulullah itu bolak-balik ngalami ngoten. Sampai nanti beliau itu azam bagi megat bujune nate. Ini ketika Nabi merasa bahwa futuhat, setelah Nabi futuhat, setelah beliau kaya, makmur, niku nyongkone buju-buju itu hanya Rasulullah. Sehingga garwa-garwane ya Rasulullah, dulu kita miskin, ya mangan roti, dino boten, dino mangan, juga boten apa-apa. Sekarang jenengan futuhat, sudah kaya, masa gini-gini saja. Padahal perasaannya Nabi sebagai tokoh, dan beliau sadar bahwa ghanimah itu tidak milik pribadi. Beliau merasa tetap miskin. Ya, ketika melimpah harta dari Mekah, dari Khaybar, tetap merasa miskin. Akhirnya kan Nabi, yo tak turuti, tak turuti, tak berkarepno. Tapi umat tikunna, wasar tikunna tarokan jamila. Tapi kita pegat. Wong kowe rabi aku dadi krana dunya. Tapi nak kowe rabi aku krana aku iku rasul, yo terus Nabi meriam nek bojone Nabi digertak. Nggih ya Rasulullah kula rabi jenengan krana rasul kerelah. Jadi Nabi sendiri itu juga gak mudah mengendalikan istri-istri ini, terutama badal futuhat, tahu tema makmum. Masa jane mengendalikan istri zaman kita miskin lebih gampang. Cuma anak marah teman-teman ini banyak. Tapi nak juga teman-teman dia luweh napa? Dan itu Nabi semua ngalami dan itu tidak masalah, tidak itu normal. Sampai ayat ingkuntun naturinal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umattikunna wa usarrikunna sarohan. Jadi wa ingkuntun naturinal wa rasulahu wadaral akhirata fa inna wa adal muhsinati minkunna ajran wa azima. Juga ngalami polemik ini. Akhirnya Aisyah ditakoni, apa kowe mulai sik takok bapakmu nerusno rabi be aku tawa milih dunya apa milih rasul. Aisyah tersinggung. A'alaika astasyiru ya Rasulullah. Masa urusan milih jenengan ambek dunya kok kula butuh musyawarah bapak. Saya putuskan sekarang juga milih jenengan. Akhirnya Aisyah muni, "Ikhtartu ya Rasulullah." Terus liane ya ikhtartu ya Rasulullah. Jadi Nabi kesempatan. Marahlah waktu. Dia kan Nabi marahlah. Dasar Nabi malah gaji malah dua ahli ini miskinan wa amit dengan miskinan tutup tetapi. Bojom diatur ngono ya tak kobal Allah minta minum tak kobal. Tapi kula bojo kula tetap latih. Kula tuh alhamdulillah tetap latih. Hanya tak latih nggih. Kula nu pola hidup secara pribadi itu ala wong miskin. Nggih biasa bapak biasa nggih kanggo standar omah. Mergi kula ulama, sampean ra kudu niru ra kuat. Kula yakin. Tapi harus ada yang berani mempraktekkan gitu, wiling-wilingan. Nah, Nabi juga pernah ngalami begitu, wiling-wilingan. Bahwa itu pernah ada dalam sejarah. Nomor salah.
Dan ini kalau cerita balik cerita, kenapa Nabi itu tetap lebih utama ketimbang wali? Syaikhul Qadir tahu itu ora tahu maksiat. Mulai cilik mawon nak Ramadan gak gelem menyusu. Gara-gara hormat teng bulan nopo. Mulai kecil itu tahu itu. Tapi kenapa ijek Abdul Nabi Yusuf sing tahu meh seling? Mergo meh itu bagian dari proses wali, Pak. Meh rasido nih. Ono tambane rasido, iki kena rasido tambah terus bayar mungkin. Meh rasido itu bagian dari proses nopo? Wali. Meh ora rasido. Perubahan ini terus dibuat. Hampir dan tidak jadi. Itu bagian dari proses berat loh. Hampir dan tidak jadi itu berat kan. Paham ya? Terus gelem. Jadi misalnya rasito kalau sing wedok melayu, ini ku rasito wali. Ora kasile mergo sing wedok. Gak mlebu napa? Orang. Jadi meh dan mungkin semua segalanya siap. Terus napa? Orang. Ini kumpul, tahu sampai tahu ngalami tanah jadi wali tenan. Terus tahu tahajud. Lho niku wonten hadise sok tenan, asal rasido, meh. Pokoke syaratnya apa? Lah niku kula cerita tentang hadis sok tentang ceritane Nabi 3 pemuda Bani Israel sing iso dadi wali mau modal ape nyelingkuhi misanane wis meh. Ora napa? Itu berdasar ini akhohu mereka wajib pengiran orang berkata yang itu melayu betul paham ya ini perlu kalau aturakan karena sekarang itu banyak kebodohan masal di mana mensyaratkan wali itu harus ideal mulai kecil orangnya ideal juga seakan-akan orang yang pernah salah itu terus tidak bisa jadi wali itu salah besar Allah bisa angkat siapa saja meskipun punya masa lalu yang buruk karena itu tadi cerita Nabi sendiri kayak Adam itu punya zuriat Nabi Muhammad justru setelah diusir penghuni. Toh musirin pangeran itu tetap fi rahmati. Jadi ku Nabi Adam pertama turun itu tenjeda. Hawa teng India. Wakilah dibalik teng jelas jeda dalam budi India. Terus kepanggil teng Jabal Rahmah. Mulane darani Jabal Rahmah mergo kenangan pertama Hawa kepanggil sinten saking suwene ra ketemu sama-sama merasa asing terus kenalan jenengan sinten kula Hawa jenengan sinten kula Adam terus rangkul-rangkulan meneh diarani ta'arufa saling kenal disebut napa arafah saka kata kenal ulang disebut napa arafah berhubung iku cerita dua kasmaran Jabal Rahmah saiki nggo tawasul nak rabi ben kasil. Lho kok dadi nasibe yo elek. Dadi silsilahe pancen seputar Adam dengan sinten? Hawa. Jadi kasmaran meneh kasil teng mriku. Tapi dua sejoli sing tobat ora dua sejoli sing akeh mesuk. Lah saiki digo contoh-contoh. Wong sing ora karo wae. Buku ning Jabal Rahmah itu ora. Lalu kalau pas umroh betul enggak ditakoki, Pak agak naik. Pak, mereka tuh ngakal. Sebetulnya dalam semua hadis Sahih itu Nabi pas wukuf itu tidak sampai naik Jabal Rahmah. Semua riwayat mengatakan indah sohar, waktu-waktu yang gede Nabi wukuf itu, tapi tidak sampai naik ke Jabal Rahmah. Karena Nabi dalam perilaku haji, ini musim haji ya kalau terangkan. Kalau mulai tanggal 1 Zulhijjah sampai sekarang itu sinau bapak. Kalau itu gak ada tradisi. Kalau musim haji ya saya sinau haji. Semua kitab, mulai kitab modern sampai kitab kuno. Mulai dulu, sudah berpuluh-puluh tahun saya punya tradisi kalau musim haji itu belajar bab nomor. Kalau ngaji-ngaji mesti takut. Mesti takut tenggulo lah, kawasan itu ada takut. Biasa takut yang aneh-aneh. Nah, mau ngalim takutnya rada angel, nak wong awam juga aneh. Orang angel tapi takut aneh apa? Aneh. Balik Gus. Jadi nanti ngeloni soko negoni Masjid Haram terus tinggalin gue nyancang dulu kemarin juga. Masjid Haram ini saya orang soko mak tinggalin tinggi nyancang nopo dulu. Gue kaji India senengane ngeranggol itu. Nah kadang ngeranggol tuh nopo. Ya orang sing takok ngono. Iya. Misal ngeranggol tuh kono lah juga untuk 10 juta ngeranggol. Wajah wong apa-apa tak koi aneh-aneh.
Kejarane nak wong pegatan tapi rapi dengan itu munggah Jabal Rahmah. Iya. Ben itu. Anu iya. Apa aneh-aneh napa? Kalau terangaken nggih. Nabi niku ngendikan kudu ahli mana dikasih. Caraku haji ku nur. Tapi dalam tarikh yang disepakati ulama, Nabi namun sempat haji tidak. Niku hajatul wada. Karena tahun 7 Hijriah niku rasi ke umrah qada. Tahun 8 niku qada, terus di akhir tahun 9 niku wonten hajatul wada. Tahun ke-10 Kanjeng Nabi wafat teng Madinah. Dan itu pas teng haji wada niku ngono tenan. Kanjeng Nabi selalu menghindari perilaku yang rawan disangka wajib. Eling-eling yang rawan disangka. Misalnya begini, kefiahnya haji itu kan 3. Ini sudah disebut tamattu. Haji paling ideal ini haji penuh sempurna. Kemudian setelah total baru umrah. Kedua kefiahnya tamattu, yaitu umrah dulu selesai baru nopo. Ketika nakalan niku diropel, kiron maknane nopo? Lah itu Nabi supaya 3 kefiah. Kan tidak mungkin Nabi dalam haji 1 kali kemudian menelurkan 3 kefiah. Wong beliau yo awake mung sitok. Akhirnya apa? Ketika Nabi teng ngene Mina, niku wonten beberapa peristiwa. Misalnya saudah, kowe gendut nak mlaku lambat, wis kenafar mulai saiki. Akhirnya diterangno nak ngono awal nafar itu mulai iki, ora kudu ngenteni iki. Misalnya setelah wukuf di Arafah, asal wis masuk intisoful laili, sudah boleh tawaf ifadah. Jadi min nisfil laili lailatan nahri. Sudah itu. Badha nisfil laili wong kok Arafah wis oleh kembali Musdalifah. Itu, ada ulama sih itu. Ternyata Nabi itu supaya 3-3-nya dipraktekno, ada orang yang disuruh. Misalnya, Saudah gue ngene, Aisyah gue ngene. Sehingga ngendikane Aisyah ketika ngriwayatkan haji, faminna man ahalla bil haji, wa minna man ahalla bil umrati tsummal haji, wa minna man ahalla jami'a. Ini disebut haji nawawi. Begitu juga menyangkut nafar awal, nafar tsani juga begitu. Begitu juga masalah tawaf ifadah. Niki penting kula aturaken. Nah, sing dikenang Aisyah itu tunggal. Niki menjadi peringatan. Kanjeng Nabi bareng saged haji itu ketok suwun. Suatu saat Nabi ketok suwun kita ceria, mergo saged menguasai Mekah lagi. Ka'bah sudah bersih dari berhala-berhala, Nabi seneng sekali. Saat niku Nabi mlebu Ka'bah. Mlebu Ka'bah dibatuli Bilal saat wonten tiyang mengbatuli Nabi. Walhasil Nabi sholat dakhil al-Ka'bah, sholat di dalam nama Ka'bah. Ketika Nabi keluar murung susah, bisa Nabi susah murung. Aisyah tanya, ya Rasulullah ketika engkau berangkat kelihatan ceria, tapi setelah keluar dari Ka'bah kok malah kelihatan murung. Kanjeng Nabi dengan ngeluh, ini ben ngertos jadi peringatan. Ben wong sing mlebu Ka'bah ora sok nggih. Kanjeng Nabi ngeluh, niki saya punya sanadnya Sahih ini. Semua ahli hadis sepakat, cara riwayatnya persis seperti yang saya katakan ini. Ya Aisyah, wajib tu anni lawat aku itu ngeluh. Cek seneng mau aku ditetir mau gak sempat mlebu Ka'bah. Wajib tu anni lawat aku seneng mau orang mlebu Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Saya takut ini dianggap perlu oleh umatku dan umatku menjadi repot gara-gara bersyarat masuk Ka'bah. Gara-gara hadis Aisyah ini menjadi legenda, menjadi hukum wilayah kiamat. Nak syarat itu orang kudu mlebu Ka'bah. Mergo Nabi mlebu Ka'bah malah ngeluh. Umpama Aisyah gak jumpa per, gak ngomongno, mesti kuwi dadi rukun. Mergo kudu ani mana sikapun. Apa sing tak lakoni pas haji, iku iso dadi rukun, iso dadi wajib. Berhubung Nabi
bar mlebu Ka'bah terus di cancel direvisi. Aku seneng mau merasi do mlebu. Mergo kuwatir kok umatku nganggo wajib terus memaksakan mlebu. Iku hebatnya. Lalu kalau pesen gitu, nanti ulama-ulama, ojo geman ngakoni apa-apa berlebihan. Sing ulama lho, nanti ulama itu lakon apa sholat arba'in. Nanti ulama itu harus nakal titik-titik pun ngajar dulu. Untuk menjaga yang sunat itu biar tidak menjadi wajib. Sing ulama lho, kalau balani malih, sing rasa ulama. Nah ulama itu rasa dewe ulama, paham? Ini penting kula aturaken. Coba sekarang nih, haji itu menjadi sulit. Karena orang itu dicekoki antaranya rukun dan wajib itu akan-akan sama-sama beban. Padahal haji itu kan gampang. Rukunnya itu hanya 5. Pasti malah mau 4. Ikhram. Ikhram saja, bukan minal mikot. Ikhram saja yang rukun. Ikhram. Wukuf di Arafah. Ya walau langgutan. Terus tawaf nopo ifah. Hanya tuan ifadah loh ya. Wadah dan udum tidak termasuk rukun. Terus sa'i. Terus yang al-hal buat taksir, itu jenisnya buatan rukun, tapi tahallul, jenisnya mulai apa? Tahallul. Ini ku sing rukun. Liyane niku wajib, misalnya ihram minal mikot. Lah minal mikot itu wajib. Jadi misalnya orang kok cara mikotnya salah, itu yusbaru bid. Paham ya? Cuma uang kan di sawangane wajib kabeh. Komnas diterangno. Nah wong kok Madinah sing berali, nak kok iki pusing. Sing ape haji pusing. Meskipun pusingnya jamaah haji memang barokah bagi KPJN itu jelas. Jadi ini memang itu masalah gitu. Sebetulnya itu gampang sekali. Wong yang rukun itu hanya ikhram saja. Lah yang minal mikot itu masalah wajib. Padahal yang haji rukun wajib dibedakno. Nak rukun mulai baru beda, enggak bisa ditawar. Nak wajib jadi baru beda. Jadi kamane nak wong awam haji rawan salah. Betul sanggup sing akeh, kalah gampang. Bayar apa? Akhirnya banyak panglima urusan apa? Kalau Indonesia juga, mana dari baca pulau nanti kita Mekah. Kerja apa cepat juga. Jadi pangdam apa? Panitia dam. Ini bisa juga tenan. Modal jadi apa? Pangdam panglima apa? Ini perlu keluar aku. Jika Nabi itu hati-hati sekali. Nah sekarang menjadi polemik ulama seluruh dunia ini sudah mulai 2000-an. Itu masalah konkret. Ini kalau terang mumpung musim haji. Ketika musim haji, ini Aisyah adalah haid itu harus tahallul. Tapi Aisyah tersiksa. Biasanya haji standarnya kan gini. Ketika haji itu nggak sukses, harus tahallul lagi amalil umroh. Lalu ini Aisyah. Terus dari kanjeng Nabi, yowes. If ali mayat alul haju, boyro anaki lataku ibilde. Yowes ibadah haji yo boy lakoni, boy hukum ning Arafah kabeh. Cuma ora oleh sitok, ora oleh tawaf apa? Bilde. Mergo wong haid ora oleh napa? Tawaf. Riyen kanjeng Nabi saged instruksi kabeh sahabat kon ngenteni. Rata-rata kan mau 6 dina to nggih. Rata-rata haid itu namung dinten. Sahabat ngenteni wangsul teng Madinah, ngenteni ngantos 6 dino. Dari jadwal semula mergo ngenteni Aisyah saged napa? Saged tawaf ngenteni suci. Lah samangke ulama-ulama seluruh dunia itu berpolemik sekarang banyak hajjah itu dalam hajjah untuk menghindari datang bulan pas haji minum obat jika ada jaminan pas musim haji kita langsung sempurna, ya termasuk ngapain apa? Tawaf. Lalu menjadi polemik ilmiah, bagaimana hukumnya pakai obat sing lingkitoil haid. Ulama seluruh dunia jawab tidak apa-apa. Sekarang masalah lagi, gimana nak wayai tawaf ifadah ternyata mau itu haid tenang. Saiki piye? Nak apa ngenteni selak klotere mulai. Atau ditinggal. Dan itu ulama alhamdulillah. Ulama-ulama yang sekarang, dia termasuk ulama tenang. Ketika Syekh Muhammad Alawi, kata Singarang Anak Tutoritin. Niku mulai akan bahkan di Anak Tutoritin yang
Kalau dari saya itu sekitar 5 generasi dalam pulau. Ini rumah nanti, ngalir-ngalir ngaji. Gen polemik ini selesai. Paling tidak kita tahu lah kalau ini. Tentang iana, tenggine bab haji. Karena yang mungkin iana saya itu kan sekarang orang sekarang sekitar 1.300 pun 1.000 pinten. Meski baru generasi kemarin. Misalnya sanad pulau, ini Bapak juga, Bapak Ake, terus Bapak Masud, Terman. Ini pun muridnya sekarangnya saya tapi bakal itu. Ini zaman itu pun ngendikan wal ahwat antukol lidal mar'ah ar-ro'ya bisihati tawafil haid kubaila ro'iyya. Sebaiknya orang-orang yang tidak berkhaid di era sekarang daripada ditinggal konco atau memaksakan tawaf senajan ma'al kurma. Tapi dengan jaminan ada mutawi di masjid, tentu ada jaminan bahwa yang soptake larang, sekolah jaminan gak juga berarti nopo masjid. Tapi ma'al rumah. Dan di haji itu haram dan sah itu bisa ber. Ya, ini bab. Maksudnya sah tapi nopo sah tapi yusbaru bid dan. Maksud kula ngeten lho maksud kula nggih. Kadang perempuan-perempuan yang mau haji itu menjadi tidak pede atau menjadi tidak cuma haji takut. Ada rukun yang menjadi problemnya dia, Pak. Karena takut haid di saat melakukan rukun itu, Pak. Lalu seorang ulama harus berani menjelaskan biar ada solusi bagi perempuan yang nopo haid. Ojo kok malah terus ditentang. Iku kiai opo haid kok disahno to, Pak. Lah nek diwale wong kepengen kaji kok problemnya head itu gawane banati Adam, kemudian dianggap nopo problem. Zaman itu Aisyah nggih mentakok kalian Rasul, ya Rasulullah, bagaimana kalau saya nanti head? Jawab Kanjeng Nabi, ya Aisyah itu seun kata bahwa ala banati Adam. Head itu terdiri banati Adam. Sehingga kalau ulama berani menjawab dan menjelaskan cara terbuka, biar masalahnya jelas. Sehingga orang-orang yang head atau yang berbuat jihad di saat haji itu punya solusinya. Apa intikal mazhab? Apa pakai obat tadi jika ada jaminan pas proses rukun keadaannya nopo? Ini kita santri-santri sudah membantu masyarakat haji. Pulau membantu sinau terus, tapi pulau dari haji. Di daerah kepengen mengaji Nabi haji wadah umur sudah loh. Jadi nak pulau anut kaji Nabi kajinya ngenteni umur sudah. Aku nak kepengen anut. Hakikatnya umur kau raklar kaji, kau rak kepengen bawa hal. Tapi kalau darah ini raklar tembok rak percaya. Ya, soalnya ada anut teman nanti dua sama je ngaji, rasa anut pulau. Mengambil paham haji nak kaji langsung. Dan aku rasa kaji paham dino. Tapi ini jadi pelajaran. Begitu juga menyangkut fauron. Andai kan semua ulama tiap mampu langsung haji, nanti masyarakat ngira wajibnya haji itu fauron. Padahal kan banyak orang yang sebetulnya mampu tapi anaknya masih pendidikan atau punya ibu yang stroke, ngurus ibu yang jidil. Sehingga ulama itu harus ada yang meskipun mampu haji nengkong ben dadi bukti nak wajib haji itu gak fauron kalah. Tapi joko ana medhit iman duwe mboten iki wiling-wilingan secara hukum. Nah, ini kalau terangkan penting karena orang sekarang itu memaksa. Misalnya memaksa mengambil hajar aswad. Kaji Nabi ini ngoten. Sayyidina Umar wongnya dempal kuat. Orang ngambung hajar aswad menangan. Kalau kaji Nabi di sana, ya Umar innaka rajulun qawiyun. Iku wong kuat nak ngono wong liya ora cuma ngambung. Wes pisantor ngambung coba lene. Waktu Kak Sayyidina Umar semenjak itu aku nak haji setelah tahun ngambung hajar aswad. Kau belum jauh terus liwat. Berjamu kanjeng. Gara-gara ngamuk kanjeng Nabi Sayyidina Umar jadi hukum nak ngambung hajar aswad ora wajib. Jadi kamu kanjeng Nabi pas musim haji itu gelem ra gelem kudu ngendikan terus. Ben antarane fi'lu mbek ngendikanmu ben jelas. Misale Nabi tiap tawaf ngambung hajar aswad. Lho umpama Nabi ra ngendikan mesti dianggap syarat sae tawaf kudu ngambung hajar aswad niku dadi Nabi warane niku. Dekne tetep kudu nunjukno nak sunat, akhire ngambung. Tapi dekne kudu nunjukno nak ora wajib kudu ngendikan ora wajib.
Jadi nabi mulai angel, ya loro tenan. Sing enak wong Madura, wong Dindi sing bisnis ngambung berapa hari repot. Wong di wae dene Mekah musim umroh. Kula wingi pas umroh ditawani $10, $10 iso ngambung napa? Wah, ora bang ngambung, ulama bicara ngambung Quran. Itu parah, kungkut sepuro kira. Ngambung Hajar Aswad kok napa? Baik, itu rahasia umum. Kita kandani. Tak berarti ruwet mulai bisa sendiri kapal mulai bisa ruwet bisa tinggal malah bujahal saya kita terima adal mono enteng kenapa? Jadi Nabi itu harus selalu menjelaskan. Beliau melakukan sesuatu gunung nona niku sunat misalnya atau wajib atau rukun, tapi beliau harus menjelaskan. Jika beliau itu ngambung Hajar Aswad, tapi dukani Sayyidina Umar ketika memaksakan ngambung napa? Hajar. Itu perlu kolaborasi. Nah, betul-betul akhirnya kita mengira semua yang pernah dilakukan Nabi pasti wajib atau rukun, dan itu bahaya sekali. Karena nanti menjadi berat, menjadi apa? Berat. Coba sekarang, sunatnya haji itu berapa? Mulai tawaf kudum, tawaf kudum di sholat sunata rokaatayi tawaf. Jika ini mau ditambahin, langsung sunat sholat kolpal makom Ibrahim. Wa yusannu dua indal mutajab wa indal hijri wa indal nil yamani posing kenapa? Mungkinnya dulu, mungkinnya sholat, mungkinnya rukun. Umpama Nabi gak ngendikan terus, itu akan dikira itu wajib semua. Dan itu pasti sehingga termasuk peristiwa paling disaksikan orang banyak, Nabi ngendikannya Aisyah sangat ceria. Tapi justru beliau tersiksa saat usia masuk Ka'bah. Beliau keluar ngendikan dengan Aisyah, ya Aisyah, wajib Tuhan nilam adkhul. Aku itu senang ngomong mau kamu juga. Kenapa ya Rasulullah? Karena saya takut itu dikira bagian dari mana idul had. Ini berarti kan. Dan ini hukum-hukum macam itu hilang. Orang kusuk-kusuk. Senang mengalami itiba Rasulullah, itiba apa nih? Ketika terlalu berat bagi umat itu itiba apa? Sama tak cerita, Kanjeng Nabi lah saking Arafah, morong Musdalifah, morong Mina. Ini buat nanti sholat penuh, mesti dijamak, mesti apa? Dijamak. Ini Sayyidina Umar ya bantah. Mergo jamak qasar niku bil nafsil Quran. Niku in khiftum ayyafinakumul ladzina napa? Kafar. Kanjeng Nabi oleh qasar teng Quran itu kan in khiftum wa idza darakum nikwan falisa alaikum junakun kan antar turun nasolah napa catatane? Hilfitum ayat dinakumul ladina nama. Wong oleh ngosor jamaah sholat itu ketika takut serangan musuh. Padahal ketika haji wada ini pun boten enten serangan apa? Musuh. Ya Rasulullah ini kan sudah aman, kenapa tetap jamaah ngosor? Tapi Kanjeng Nabi itu iki haji jamaah harus sapa pengiran. Pengiran itu seneng haji iki tompo. Nanti jadi nomor senengane motor jamaah, dia tidak ditompok. Nah niku kula lah ora tahu salat penuh mumpung lunga. Tapi tetep mau orang kusuk-kusuk dari gak lego salat durung rakaat dari gak napa? Gak lego. Itu dari ulama-ulama, ana wong kok ora kulino ngotor harus dipaksa mau ngotor. Luiling-ilingan nak Kanjeng Nabi mengkotor. So. Yang penting aja koyo wong Islam anyar, ngasar di jamaah be maghrib. Kalau nggak pula balik ketemu rombongan ngasar di jamaah ben apa? Maghrib. Jadi bareng wis sampai subuh jalan terus wae dari di jamaah ben apa? Di waktu mata nopo. Lah ana pacar oleh dikotor tenan ya enak tenan. Maghrib di setengah. Subuh taroka. Jangan tidak biar aneh-aneh, mungkin di jamaah itu mau dulu tak paket biasa, maghrib bisa. Padahal umatnya kepinginnya itu ya maghrib bisa subuh, itu kan just loh. Jadi nak turun tangis setengah walu, atus langsung kerja. Dilala rawono riwayat Kanjeng Nabi jamaah nopo subuh. Ora ono ulama sing ngakal darane oleh ora ono. Dilala nganti sakniki. Paham? Artinya begini, niki kula balik-balik. Kalau ulama-ulama masih biasa mengkosor maghrib dengan
Isa jamaah kosor ya. Dan dur dengan asar. Anak-anak kita meskipun tidak saling kita akan tahu nak jenenge jamaah dur asar dan maghrib Isa. Tapi kalau nanti kita sudah tidak melakukan ini, nanti lama-lama itu mereka mau menduga-duga dan itu malah bahaya. Akhirnya ada sunatan muttaba'ah. Ya tidak ada sunnah yang menjadi kenangan, yang menjadi legenda. Ini perlu aturakan. Mereka haji-haji saat itu memaksakan semua. Dungo yang hijau Ismail, dungo. Mereka Nabi ngendikan dengan Umar, ya Umar, kamu boleh mencium hajar aswad asal kamu tidak menyakiti orang lain. Fala tu'ti wairo. Kamu jangan menyakiti orang. Kalau tidak ya dari jauh. Asaro biyadihi. Ini perlu aturakan mungkin itu. Ngambung hajar aswad itu kudu karo lihat pengiran. Wong sing ngambung hajar aswad sebenarnya akhirat disengkeri hajar aswad menuju swarga. Ya pancen hajar aswad nyekseni sing ngambung menuju swarga, tapi sing mbok jotos nyekseni kowe mlebu neraka. Padahal kowe ngambung jotos wong 5 ngambunge pisan, berarti seksi neraka 5, seksi swarga sih. Iso. Lah ketika hajar aswad ben takoki, bela wong dolim apa wong saleh, mesti jawabe bela wong saleh. Ciri utama dolim apa jotos wong mesti jawabane napa? Padahal mau ngambungi hajar aswad liwat napa? Ya, ini perlu aturakan. Jadi Nabi Muhammad zaman Sugeng ngendikan khusu ani mana jika perlu ngendikannya diulang-ulang karena takut ada yang dilakukan Nabi nanti takut dia kepakem. Akhirnya Nabi menyuruh orang lain yang tidak seperti Nabi. Tapi yo diamrin Nabi. Ada misalnya sangin Arafah. Disunatno nginep ning Arafah, nginep ora kudu suwengi. Pikiran wong mesti sunyi. Jadi nak mulai tanggal 9 Arafah ngantos Lailatan Mahri. Ono sahabat jadi kongkon wis ilang berangkat ning Musdalifah. Jika jadi hukum nginep ning Arafah ora suci jamiul lail, cukuplah hutang. Akhirnya jadi hukum cukup lah. Lha umpama Nabi ora ngusir wong-wong, ayo ado berangkat mesti jadi hukum nginep ning Arafah kudu suwengi, mergo nginep Nabi sak sahabate yo. Coba, itu hebatnya Rasulullah. Di malam itu juga banyak sudah diubrai. Ayo orang cepat yang Musdalifah. Ya orang yang ngomong Musdalifah, orang yang terus orang Mekah. Itu macam-macam. Ini perlu aturakan biar jelas. Jadi selama ini banyak buku-buku yang beredar haji Rasulullah. Terus mengira bahwa semua yang dilakukan Nabi itu kemudian menjadi rukun dalam haji. Yang nggak diketahui adalah Nabi itu melakukan satu dari pilihan-pilihan haji, tapi menyuruh orang lain mempraktekkan yang lain. Sehingga varian atau aneka kefiah dalam haji tetap banyak. Jadi dikenangi oleh ulama, wonten haji ifrad, wonten haji tamattu, wonten haji nopo. Sehingga dan itu menjadi hukum yang disepakati ulama seluruh dunia. Padahal tentu Nabi yang haji sekali, tentu kan nggak bisa menaktikkan tiga. Paham ya? Terus nama buku-buku yang haji Nabi, niru haji Nabi. Ini provokatif nih. Tawangannya Islami tapi apa? Karena nanti orang itu dipaksa untuk memaksakan satu nopo kayak tiga. Paham ya? Kalau bulan balik itu mesti ini bahaya betul. Kalau sampai yang tidak wajib dianggap wajib itu ngerti. Orang maksa naik di Jabal Rahmah. Mereka niru Nabi Adam begitu. Apa? Cari orang tuku je. Karena tuku menggo semen, zaman Nabi Adam ora ono semen. Ono apa? Tuku iki Nabi Adam dhisik ketemu tukune gawe apa? Anggo semen ono cetek wae. Mosok Nabi Adam ono dulok bar ono cet. Ono ae. Wong saiki wandane karo Nabi Adam kok nyekeli tuku iku tukune ben Nabi Adam dhisik kira-kira. Gitu. Nabi Adam berarti orang arah nih kalau tuku ini betul nggak? Paham? Kalau terus ini bukan. Istaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Yusufu a'rid an hadza wastaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Studio Palama Semet itu. Palama Semet mengusmasane krungu sapa Julekha bimakrihinna kelawan oleh nyalahno Nisaul Madinah utawi oleh ngrasani Nisaul Madinah. Ribatihinna tegese kunjingane Nisaul Madinah lah maring Julekha.
Arsalat mongkon sapa Zulaikha ilaihina maring nisa'i Madinah. Wa atadat lan nyediakno sapa Zulaikha, a'addat tegese nyediakno sapa Zulaikha laguna maring nisa'il Madinah, niswatin fil Madinah. Muttakaan ing siji makanan, to aman tegese pakanan. Yuk tau kang den putus sapa to am bisikine klan peso lil itikah krana lungguh santai ing dalu nalikane toa. Bahwa tetu ami wa alutru iku buah apel. Wa atatan maringi sapa Zulaikha atot tegese maringi sapa Zulaikha kula wakidat ing saben-saben siji minuna sanging nisa sikinan ing siji besok. Wa qala lan ngucap sapa Zulaikha li supamaring supukrus alaihinna. Supukrus metya sira alaihinna ing atase nisa. Kala maro aina mongko semangsane ningali sapa nisa ku ing Yusuf. Akbarna mongko kaget maca takbir sapa nisa ku ing Yusuf. Azamna tegese nganggep heboh sapa nisa ku ing Yusuf. Waktu nalan padha mutus sapa nisa dia una ing tangan-tangane nisa bisa kaken lan pira-pira besok. Lam yasurna orang rasa sapa nisa bil alami klan loro lisu li qalbihina krana sibuke atine nisa bi Yusuf lan Yusuf. Waktu nalan ngucap sapa nisa hasyalillah. Duh mau suci Allah tan dia kali bersihna lagu maring Allah. Maha da ora ana ta iki Yusuf iku basaran iku manusa. In hadza ora ana ta Yusuf iku illa malakun karim kecuali malaikat sing ganteng. Lima krono perkara hawa kang mengkopo maru Yusuf nal hasani sanging kegantengan utawa minal husni sanging kegantengan Allah dirupane husni hasan iki sifat mustabiat nah husni materi layak kuno kang ora ana lagi adat dan dadi adat binna samate ing dalam manusa utawa ing dalam habitat al-basari ya tikang bangsa manusa bisa hiu tetap di dalam kitab sokai anak sak nene Yusuf yakin paring Yusuf satra hasane ing separo ning ganteng. Jadi misal dunia gantengnya separuh dibagi Yusuf, separuh dibagi Musa. Mari salah tenang, separuh dibagi Musa. Terus harus kehidupan di rumput, rambut keriting, macam-macam. Payah. Menera rokok, baru. Qalat matur sapa Imro'atul Aziz Zulaikha, lamar ro'at mangsane ngerti sapa Zulaikha mak ing perkara kala kang tumiba Madinah lan nisbah pada dikuna mengko mengkono kabeh bahaya ruba. Iki perkara ala dirupane perkara lumtunani kang nyalahno sira kabeh ing genti dalem lali. Fi hubbi dalam senenge ikilah. Lagi, libayanun di udriya mari udure sinten Zulaikha. Wala patrawat ulan teman-teman ngriju sapa ing Yusuf anak iki sange awak dhewe Yusuf. Fasta soma mongko sapa Yusuf intana ati sing sapa Yusuf. Wala ilam ya kalane kan orang lakoni sapa Yusuf mak ing perkara amru kang perintah ing tunggu Yusuf dijiklan mak. Lais dana naiknya bakal den penjara sapa Yusuf wala yakuna naiknya ora sapa Yusuf bina solihin setengah sayung sing ila kabeh. Ai dalilina sing ila kabeh. Pakul nama ngucap sapa niswa lagu maring Yusuf atik maulataka atik nurut sira maulataka ing bendara wadon sira. Ya niki sing kula critakno. Terus Nabi itu Nabi tenan. Dua orang wong wedok-wedok kan wingi kan ngenyek. Zulaikha piye? Wong wayune ngono kok doyan budak. Kok bayangane budak yo kriting wireng elek. Zulaikha doyan. Gak trimo dene dirasani doyan apa budak. Waktu wong wedok sing setengah bayar sing mandak-mandak dindangi kuwabe. Jika makanan sing butuh dikupas dengan besok. Bareng roh Yusuf wapat tokna napa? Dari Zulaikha, kowe kesemsem roh bisa. Nah aku kumpul gede. Akhirnya gini wow, terus mengeluarkan kekerasan-rasanan untuk Zulaikha. Nah aku rasanan di gendenan dari waktu ada. Wah Nabi Yusuf perlu langsung meriang mati. Nabi bisa jadi bigo. Akhirnya Nabi Yusuf itu Gusti nak mau nato dipen. Ya. Dari penjara ya politik ini kalau terang. Politik mulai dicek kuno. Nah Yusuf sido di penjara, sing untung Zulaikha secara politik. Mergo wau kan pun diceritakan dari Zulaikha kondo sing lanang. Wong sing kepengin nyelingkuhi bojo niku apike ra yo di penjara. Sehingga ketika Yusuf di penjara membuktikan nak Yusuf sing salah. Mergo dihukum mesti sing salah. Tapi Yusuf seneng. Dene dihukum secara zalim tapi seneng dene wong saleh. Sing penting ora dadi iki guru kang guru setengah-setengah. Jadi iku ibadah Nabi itu. Dioleh kok ya untung mergo sing dihukum berarti salah. Cara politik dianggap napa? Salah. Yusuf ya untung Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yadunani ilaihi.
timbang kula jadi pemuas nafsu setengah baya kon gendenan atuk dipen ya Kitfir sebagai raja sebagai menteri ya untung kesane keluargane suci sing nakal budak dari wong sirrun min asrorillah yes niku termasuk sirrun min asrorillah lalu penjara niku akhirnya kepanggil kalian dua pemuda sing manggil datuk awal cerita Yusuf dari Rojo. Kalau kalian ini kalau hasil di penjara ini ada dua sisi. Sisi pertama Zulekha untung karena bisa mengesankan secara politik bahwa Yusuf yang salah. Bukti ini dihukum Yusuf sebagai wong soleh senang. Mergo dengan di penjara, ini artinya sebagai pemuas nafsu. Orang itu jadi gigur. Lah lewat penjara niki ternyata wonten dua pemuda sing mantan pelayane raja. Lan iki kula terangaken, Kitfir itu hanya menteri. Mungkin sing raja tuan raja ini jenenge Royan bin Mus'ab. Niku nanti sing akhirnya ngakoni Yusuf ngangkat dadi raja. Terus niki Yusuf niku sangka dicoba digedhingi dulure dibuak teng sumur. Lepas contoh itu coba setengah bayar urusan seks. Lo lagi ambekan dicoba di penjara. Di sini disebut a'dhamun nasi galaan al-anbiya summal ulama summal ladina yalunahum summal ladina napa. Jadi wong paling diuji secara ekstrim itu pasti para napa. Nabi. Jadi penjenengan tidak salah paham. Jadi meskipun si Abdul Qadir itu ideal karena tidak pernah mati ya Abu Yazid al-Bustami, tapi kedekatannya tetap dekat Nabi. Karena Nabi dikorbankan sebagai contoh dan menjadi bacaan panduan ilayawin. Bisa mana ngeten cara kasarane. Umpama Nabi kabeh kaya Abdul Qadir, misalnya Abdul Qadir Nabi misalnya. Abdul Qadir misalnya Nabi. Abu Yazid al-Bustami Nabi. Itu manusia tandunya repotnya. Dasarnya diwong soleh mulai cumili poso. Orang tahu rasolat, orang tahu raposo. Mandi makan pundut. Jadi dari syaratnya diwong soleh dia repotnya. Berhubung Nabi ini, Nabi Yusuf, Nabi Adam tahu salah, tahu keliru. Soalnya kita jadi diwong soleh kan video. Menewong biasa Nabi tahu apa? Ini pentingnya sehingga kejadian yang dialami Nabi Yusuf itu tetap menjadi panduan spiritual, spirit, semangat kan yang bangkit dari keterpurukan. Begitu juga Nabi Adam. Kesalahan Nabi Adam juga jadi contoh kebangkitan dari keterpurukan. Karena saya sama Nabi Muhammad Budikus ini kalau contohnya beberapa ahkam fikih saja yang tidak sensitif. Yang masalah ahkam nopo fikih. Nabi nanti sholat dulu kali rokaat. Dia namun kali rokaat terus salam, langsung. Sahabat yang nakal-nakal semua, wah tetap kira taman sore dulu patang rokaat kesuwen ini. Ini ngomong, bukan pas lu ngomong. Sahabat yang nakal-nakal ya pikirannya wah ini masuk dulu patang rokaat. Saya kira rubah dari nopo. Orang lumur, menengahi cocok mereka nopo. Bareng Nabi badai kuntur, pun badai untuk pintu masjid. Biuliaden, itu sahabat ya untuk kotor, orang mati di sopan. Ya terus lagi sahabat tapi orang papan atas. Ya Rasulullah, aku silati sholat amnan kita. Ini sholat model kosor, nopo panjang dengan lali. Mau panjang sholat dulu, saat ini modelnya namun kali nopo. Rokaat. Wah, kali Nabi putar balik, dia tanya. Ahad pun makola wujudnya. Apa betul yang dikatakan Juliaden? Jadi Abu Bakar yang dengar-dengar sahabat papan atas, iya ya Rasulullah, Nabi takbir malik, mau nambahin rokaat. Karena pikir-pikir pusing tenan, Nabi omongannya bolak-balik, takut bareng bantah-bantahan. Terus Nabi jauh, ma'anali ansa walakin unas sali asnah. Apa lagi bahasanya? Aku itu rasa lali, tapi diparingi lali li asnah. Ma'ana ansa walakin unas saliasin. Hakikatnya aku ini nabi ratau lali, tapi diparingi lali dan jadi sunnah. Nah ngono wong lali sholat rong rakaat iku gak usah baleni kok pertama, cukup nambahi. Begitu
juga kodok subuh ora elek, salat subuh badal tulis sampai ora elek, tapi Nabi tahu kodok. Jadi barang turu jam 2 berkawaya perang, ya Bilal ikhlas lana wae iku sing jaga yang ora kali subuh ada. Mengdalan. Ya Rasulullah, barang jaga Bilal dhewe ketua. Wangi tami pun digugah terngenge mergo panas. Jadi Nabi ya tahu kodok, mulane santri akeh sing kodok ya anut Nabi deh. Tapi bisa tidak ada Nabi. Lho niki tenan, ben sampean ngerti bahwa tidak ideal itu juga terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti nanggo. Ya pun akhirnya ya sudah Bilal saiki kowe yo azan di komat Rasulullah. Mulai dadi hukum fikih tenan kodok tetap dia azan, dia tetap nomor koma. Jadi Nabi ini pula balik. Malah yang lucu itu Nabi nanti badai ngimami, untuk imaman balik. Dan balik itu balik dalam keadaan basah. Ya Nabi ini tenang mawar keterangan. Aku mau junub berkumpul bujuku, lalu yang ngadus pengimami gue. Malah balik adus lagi pengimami. Akhirnya jadi hukum, namun ngomong berjima wajib adus. Lah cara Nabi menengae malah brusak-brusuk ora ana hukum. Lho kowe ora rasa iki nek wong jima iku wajib adus. Iku ngorbano Nabi lali terus tampil di depan umum nak adus. Lho cara Nabi ranrang nang bar adus jaga adus biasa. Paham ya? Jaga adus napa? Jadi semua hal-hal sing ketoke jorok dibakar sekali. Niku kabeh Nabi tau ngalami. Ben dadi sunnah ma kuntu anta walakin unatta li sunnah. Begitu juga kasus yang dialami Fatimah, Aisyah. Begitu ada ideal-ideal gitu. Walakin anta nopo li sunnah. Terus malih wonten peristiwa hukum malih misalnya kasus tenggene bab haji wonten tiyang ya Rasulullah kula balan jumroh sederenge qoblaan ahlika, jenenge kula khalqu. Di situ muni ya Rasulullah pulau halku sejauhnya barang jumroh. Dibolak-balik sampai ada 3 pertanyaan dibolak-balik dari kanjeng Nabi. If'al walahar, terus rapopo if'al walahar. Fama su'ila min syai'in kuddima wala ukira illa qala if'al walahar. Sehingga tentang haji sing wajib tertentu namung ihram niku kudu luwih dhisik. Terus mudhil arkan kados syukur kudu luwih dhisik. Import liane niku wonten masalah sing iso selang-seling kados masalah sa'i kalian wajibah atau masalah romyu kalian hal iso selang-seling. Jadi perlu kula aturaken mergo sakniki niku tren ittiba Rasulullah persis Rasulullah. Rasulullah itu mau persis niku tetap nyuwun sahabat supaya ada varian cara lain untuk ibadah. Jadi kuncinya tunggal. Haji itu dengan 3 kali air-air ifrad, tamattu, qiyam. Padahal kanjeng Nabi namun haji sepindah. Artinya harus ada sahabat lewat panduan Nabi sing kon praktekno tamattu atau sing kon praktekno napa? Qiyam. Nah, Nabi piyambak hanya bisa praktekkan satu karena Nabi orangnya satu. Ini ku wonten sing kon praktekno tamattu, wonten sing kon praktekno napa? Qiyam dan sebagainya. Begitu juga caranya tawaf. Kasus pas Aisyah ngalami pas waya tawaf napa? Wonten sing ngalami nafar awal kados Dubaah binti Zubair. Wonten sing ngalami. Jadi sekarang orang kan memaksakan sini-sini ini Rasulullah persis Rasulullah. Rasulullah dia itu punya beberapa kayak. Dan apa ini Rasulullah persis apa kayak penjajal sholat zuhur lali jarak. Mosok lali iso napa? Ya, lan akhirnya tahu lali berarti ra persis Rasulullah tahu lali, tahu bantah-bantahan bareng. Paham ya? Jadi Rasulullah nanti lali sholat zuhur, nanti kodok subuh. Sehingga jadi sunnah, nak kodok caranya ini. Ya, nak kodok caranya. Begitu juga nak sholat nomor zuhur, misalnya lupa 2 rakaat, itu cara meneruskannya tinggal fakab baroh wabana ala masolah. Berarti namun ditambahin apa? Jadi ini kalau bulan kali ini jangan mudah tergiur. Ukuran persis Rasulullah. Maka Rasulullah yang zaman sugeng untuk hal-hal yang tidak rukun, tidak wajib itu selalu punya beberapa kain
Oke. Zaman tak cerita nih, sholat masalah kiblatan. Niku tabrak-tabrakan sahabat. Mergo sing sakniki teng Madinah kan wonten jenenge masjid nomor kiblatan. Kanjeng Nabi sholat seorang rakaat. Untuk khitab kon madhep Ka'bah. Sedurunge madhep Baitul Maqdis. Jadi cara tani kiri sangka sholat madhep ngetan, dikon madhep murah. Yo muter. Mergo imam iku mesti sing atine pol wetan kudu dadi pol. Jadi kanjeng Nabi yo tabrak-tabrakan lho napa? Sahabat. Dan itu menjadi sunnah sekarang. Nah, cara dia pakai sing fanatik, tapi melakukannya sudah langsung. Kok nak pengen langsung nggak tahu. Mana nak dia pakai sing fanatik nak mau deklaren sing mari batal nak mutawaliyat, orang mutawaliyat orang apa? Orang apa? Orang. Ana ulama sing luwih ringan. Iku maksudnya nak lima diwiri maslahat salat. Nak lima hati salat sebulan terlah gak batal. Itu terus menjadi polemik ilmiah. Nah sekarang nyatanya seluruh dunia mempraktekkan itu. Melakukan itu merujuk niku. Misalnya ada furjah di depannya kosong, di belakangnya maju. Lah anak musola sak meter namun 4 meter persegi 15 meter. Lah anak ning Ka'bah misalnya ngarepe ana kosong terus maju terus tak padha karo mlaku 1 kilo. Iya to, Bu. Terus kok hukumi mlaku telung jangkan batal. Iku ora trimo telung jangkan. Nak nuruti mlaku terus teng Ka'bah. Sumarbar maju meneh marbar. Sehingga semua yang pernah dilakukan Nabi menyangkut muter teng kiblat, terus beberapa peristiwa yang dialami Nabi meskipun itu tidak ideal, gambaran tidak ideal, niku jadi sunatan mutlak. Ya, jadi sunatan apa? Mutlak. Termasuk ngantos sak mangke orang-orang melakukan hadiah saat lupa. Niki perlu aturaken bolak-balik kita niki koyo orang itu lagi rindu terhadap persis Nabi. Kalau sampai persis Nabi, sama tak cerita nih. Nabi haji tahun 7 niku muksor. Nggih, haji napa? Muksor. Terus tahalala diamalin umroh. Nggih, tahalala diamalin umroh syarat haji yang batal meskipun batal karena muksor. Niku tahallulin tetap kudu nglakoni amalil umroh dan wajib qada. Berarti sama nak kepen persis Nabi haji gak sido, hajinya gak sido, mau sampai 4 kali, ya. Akhirnya Nabi namung ngalami umroh 4 kali. Mergo akhirnya wong kafir tetep ora oleh haji. Padahal syarat haji ra sido, tahallule kudu nglakoni amalil umroh. Nggih, nak haji ra sido niku tahallule nglampahi amalil umroh. Umroh namung ihram, tawaf, sa'i sudah. Ya kemarin tawaf, nawaf, ihram, terus apa? Tawaf, sa'i, tahallul sudah. Jadi bedanya haji ke umroh niku teng masalah hukum napa? Ya Allah. Rukun dong. Nah, tapi wong awam kan grogi. Dari haji ora balang jumroh barang. Nek wong alim niku wajib boten rukun. Kok nek wajib-wajib enteng. Misalnya keliru-keliru sakit bayar napa? Ini perlu kalau terangkan, kesan itu kerinduan yang menjadi bodoh karena memaksakan persis. Dan itu takut saya malah menjadi problem, ya, menjadi problem ijabu malam yajib yang nggak wajib dianggap nopo. Ini kalau buatan ngendikan, sama seperti andaikan semua orang itu kayak Abdul Qadir untuk jadi orang soleh itu mulai cilik soleh atau dosa. Dan itu syarat saya husnul khotimah. Repot musak dunia apa? Dulu mau cerita Nabi Adam keliru, Nabi Yusuf keliru, orang Nabi Siratul keliru, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Soalnya jadi orang soleh kan enak atau nyaman. Bahkan Nabi di setengah keliru, paham ya? Terus di pulau cerita Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, itu terus pelajaran bahwa semua Nabi itu bahkan dikorbankan. Bahkan kadang untuk hal-hal yang tidak ini beberapa bulan baru. Termasuk Nabi Yusuf tahu kegoda sinten Zulaikha. Muni saya kalau terpakai. Kala matur sapa Yusuf Rabbi do pengiran ingsun ati sing penjara iku ahab dulu ka senengi leya maring ingsun.
Mimma dibanding perkara yang ora kang aja-aja sapa pira-pira wedok ning senile di maring mak rupane wau selingkuh niku. Kula seneng di penjara timbang nuruti wong wedok-wedok ngajak selingkuh. Wa ila lamun ora tasib mongko nggora panjenengan ani sange ingsun kae daluna ing rekod dayane nisa. Nah kula nuruti asbu mongko dadi condong ingsun. Manane amil tegese condong tampa ingsun utawa ilaihinna maring nisa. Lah nek kula condong akhire demenan, akhire nyenengi tengah baya-baya wae aku lan dadi sapa ingsun, asir tegese dadi sapa ingsun minal jahilina setengah saking sing bodho kabeh. Ai musrifina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Wal qadune tujuan bidari kaklan mongkon-mongkon dawuh doa. Palidari kamu krana iki kala dawuh sapa taala fastajaba. Mongko nyembadani lalu maring Yusuf sapa roh pengiran Yusuf doa aku ing dongane Yusuf. Pasoro pamongko ninggokno sapa wa anu sange Yusuf kaidahuna ing rekodane nisa. Yusuf dislametno saka rekodane wong wedok-wedok sing ngajak selingkuh. Lah oleh nyelametno apa dicoba meneh niku lewat menjah subhanallah. Inna ta'ala Allah wa ya Allah wa asami. Lah nek jenengan dicoba dislametno saka selingkuh kan dilewatno pekeh ora kelar tuku paham ya. Dadi iku luwih murah. Lho Nabi Yusuf dislametno saka zina lewat dipen ya, nah sampean lewat wong wedok ora sing dunya alhamdulillah. Wis pikir elek, terang ana sing minat. Lah iku ya kudu syukuri, iku bagian dari proses penyelamatan dari napa? Tapi rapati gajarane rapati akeh, sing akeh tenan kelar zina tapi gak didowo. Inna usatamni Allah wa ya Allah wa asami udah ini sangat dirkoli maring jauh ala alim kang terso bisiri lawan tidak lapor semua.